ayo iki ana bintang tamune, Tru. Oh iya. Sapa, Tru? Lek Marwoto. Wis lek. Lek kowe kae. Wah to. Heeh. Ya ming untung we rupane ra te padha. Nah rupane padha elek lho, Tru kowe. Ha iya. Ben kok ndak munggah panggung ben nesu-nesu sik. Ha iki nek ora getak-getak ora ora nguring-nguring aku wis ora lega atine. Ya. Monggo, Bapak Paman. Waduh, Bapak Paman Sengkuni. Duduk. Duduk. Ya, kowe iki suwe ora ndagel-ndagel pisan ngerusak mic. Nah, nesu ta pisan. Goleke mic sing apik. Sa, kaosi Mbah Oto iki wis angel laden-ladenane saya tuwa saya angel Mbah Oto iki. Ora suwe-suwe otone ijak. Iki muni ora mike? Muni. Sewa larang-larang ora muni. Kok Mbah Gati. Sini-sini. Wis darang-darang saka pusat. Rawuh rene mike ora muni. Sekarang ya ngono kuwi kendala teh. Aja ora ngono salah kok muni ngono kuwi. Kuwi kok kaya mek arep endo wae. Ora perkara endo, teknis ki angel di ngono dipikir. Nek tiba-tiba ora muni secara teknis ki piye le arep nganu benake. Kowe sapa? Loh, aku ki takon kowe. Loh, aku ki mangsuli. Aku wis tong sasi ra pentas lho iki, Lek. Pira kowe? 7 sasi. Aku wis meh 10. Ora pentas? Heeh. Wah, jan yo ngrekoso to. Ora tak anggap rekoso. Pokoke kita syukuri wae kok aku. Lah betul. Ayo. Ora pati rekoso ngomah iso. Nek rekoso ki sing golek jebok, gulungi kabel kuwi rekoso. Nek kowe sik do nduwe keahlian ha sing garet debok kuwi njur piye? Ayo, sapa? Sing arep ngenehi bantuan. Bener. Betul kok bener. Aku bener tenan, omahe Marwoto arep tekan kono aku jurus keloro-loro itu. Rasa santai wae, ngomong ngono kok dipikir jero, ndak setruk. Kapan le ngedol omah iki arepan dene? Piye? Ora. Kok njur ora. Sing kono sik kuwi di cuwil sithik. Anggo ngopo cuwil-cuwil? Kaya semen ora. Nek iso kuwi ditambahi kok dicuwil-cuwil. Wah, kuwi tembung nglengkara. Kok nglengkara? Situasi demenan apa pandemi ngene kok. Kok arep nambah lemah ki rumangsamu. Kaya digdaya. Lho, aku ora ngerti kok. Ora ngerti kok urung tak kandhani. Ha iya. Mula tak kandhani aku nang Kalimantan ki piye? Aku duwe lemah Kalimantan. Lemah Sumatera aku duwe. Dadi rong plastik. Apik lagi tenan. Dalme pundi? Ha niki klebet rong plastik kena. Ha iya. Sakit tenan. Ulung sasi ya? Jur kegiatanmu apa wae? Ayo meng anu. Kelompoke wong do ra ndedet ra ndedet. Jak guyon. Sing penting jare nenggon terus, sing penting bahagia. Lu bener. Oke sing do nulis nenggon story kae, sing penting bahagia. Ata aku bahagia ya tetep nantane ya grantes anggere ra ono kancane ya grantes. Pokoke apa-apa ki nek disyukuri njur kowe meneng wae. Wis kowe ora apa-apa. Oh ngono ya. Heeh, aku meneng wae mbok kaliren ya wis meneng wae. Mbok arep anak buahmu teko mara ning omahmu njur. Pripun Pak Sinon niki ngoten? Wis meneng wae pokoke. Ora, aku nek kok ngono kuwi kata-kataku ora tekan. Di WhatsApp nek ora tekan. Ora, ora tak WhatsApp. Aku nek mung diparani kanca-kanca kuwi aku wis duwe senjata sing ampuh. Piye? Aku nek kira-kira prei ramayang, kuwi kirikku tak culke nang ngarep.
Kok ora diculke anakmu wae maju nek tak culke anggere wiyaga teko weruh kirike gedhi terus mlayu ora teko modar ora kowe aku. Oh dadi kowe ketok rupa-rupa arep jileh ki ketok. Pokoke anggere alise pucuk ki rada medhun ngene iki ya. Iki cetha wis iki. Pak anggere pak pek ngono kae ya. Heeh. Wis. Anggere wis mulai moro ngono njur dhek wis mulai kelabakan kae njur kowe bunga atimu ya. Iya ta. Sing enten kapan patine yagaku siji iki. Nggih, iki ya ngaturke panuwun karo Pak Arya Bima. Aku ditimbali nganggo medsos didadak niki ya. Gandeng aku ya utuh. Lho, sapa? Aku iki mung arep muni butuhe kok angil. Ora. Kok ora? Sing butuh ki Pak Arya. Kok iso? Lah nyatane nimbali aku kok mergo aku nek ngundang kono ora iso. Oh, ayo bener. Ayo padane nggo Pak Arya njenengan webinar. Ngerti ora? Apa? Webinar. Webinar ya, apa? Sesuk tak jawab WhatsApp wae lah mbangane ngisini-sini. Menjatuhkan martabatmu we. Oh, ora aku kira ngerti ora isin takon kok. Ora tembungan malu bertanya sesat di jalan. Sing nah, aku pancen ora ngerti tenan tak webinar iki apa? Ning aku sing isin. Lah kok isin ngopo? Wong aku ya ora ngerti tegese aku. Alah dene iso omong kok ora iso ngartekke ora. Padane ana seminar saiki liwat live streaming. Aku jenenge webinar. Wow. Ngerembuk masalah apa? Kan aku ora wani ngaturi beliaunya. Nek beliaunya iso nimbali aku. Mula jadi sing butuh ki beliaunya. Oh, ayo apa? Kang niki mengerti sumpah pemuda. Nggih. Nggo diwangsuli malih, kita akan mengambil roh sumpah muda dari dulu. Dhisik ki arep sumpah pemuda ki uripe luwih rekoso tinimbang iki. Ning mergo gemblenging tekad, gemblenging rasa lan niating kudu dadi sawiji. Satu bangsa, satu bahasa, satu pemenang di sini. Wow, kowe ora. Lah aku ngetes kowe kok wae mau webinar ora ngerti. Mbok kowe iki tanair. Ya ora iso. Dadal watane nek kuwi tanah air. Ayo. Apa iki? Iki omong apa iki? Sumpah pemuda kuwi mau. Oke. Padake ora ngerti aku. Apa? Aku sikik mikir e. Masane wedi nek kleru aku. Ya iya, dadal melangi padake. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Tambah siji meneh. Satu kata, kita lawan corona. Rasa dikeploki mbok biasa wae, Mas. Wi keploki racun ya bagi saya. Kok racun? Anjir aku ketok mbagusi banget kae. Wong iki ya bane saka Pak Arya Bima. Iya. Tetap kita kembali. Coba bayangno nek ade gelem rukun negarane iki sumber daya alami. SDA-nya itu banyak sekali orang yang menginginkan njupuk barang-barang saka kene. Bener. Ngendi-ngendi kiblate sesuk mungkin 15 tahun, 20 tahun yang akan datang. Indonesia jadi kiblat seluruh negara. Karena sumber daya alamnya Indonesia itu melimpah ruah. Oh, ora trigis. Oh, amangan bakmi mulai asem. Jadi kiblatnya seluruh dunia nang kene. Betul, ngendi-ngendi niru Indonesia. Sing mobil saka Jepang kuwi jenenge Kijang. Kijange Jepang ra ono Kijang. Niru Indonesia. Kok nirune nggon apa? Kijange. Jenenge Kijange. Oh iya. Ana apa bahasa Indonesia Kijang? Bahasa Indonesia Jepang ana apa Kijang? Ra ana. Bahasa Jepang Kijang. Ha iya. Sok dititikke sithik men ra kleru. Emah aku wis seneng gedhe untune timbang lambene kowe mencangkemmu muni ngono to, Su. Padake ora krungu ana wong tuwa diobok-obok cangkeme. Kabeh niru karo Indonesia, ngendi-ngendi niru. Saiki Jepang iki sing ngagi ngetop we niru kene kok sepeda motor. Lho, sepeda motor Jepang sing ngetop apa? Scoopy. Kok Scoopy? Lah niru wayang. Wayang sapa? Wah, ora tau ngerti Banjaran Gatukaca.
patihe sabrang ki matine karo regat kok jenenge patih Sekupi. Wah, dong celaka banget. Kae jenenge patih ayo Sekapu. Ketan petek. Sekipu, Sekipu kok iso Sekupi. Nek le nyonto jeblas letter lek. Gengsi ngono. Oh, kudu beda ya. Beda. Sekupi njur kene Sekipu mergo ndelok wayang lho jaman kae digdaya banget to Sekipu. Heeh. Ya kaya dene sepeda motor Sekupu iku segala medan dilalui. Wah, oh. Ya bener. Entuk iki engko aku. Entuk apa? Masalah. Orang nenek-nenek streaming ini kis biasa santai wae. Iya. Ibu ngaji tekak ke ngerawok ke pelawak nasional. Mikir mati aku singisin aku tu piye deh. Buh biasane orang elek ngono kok gue bosok aku yang menunggu. Orang perkara gon kuwi ya. Ya kabeh iki teknis kok ya. Alah jane mek muni teknis, mbok ganti istilah liyane. Apa? Ya apa sakarepmu kok malah takon aku, takon ganti kok malah takon aku. Aku ora ndek kata-kata nggo ganti istilah teknis kok. Aku sing nomer ora duwe, meneh aku sing tuwa. Aku ya blas ora duwe. Heeh, iki ana ngono. Apa jenenge iki WhatsApp. Waduh. Mulai omong dicetak-cetakke men. Ayo men ketok wangun WhatsApp. Iya. Malah ki Mas Hasto. Oh iya. Sekjen PDI, kowe kok mbok pak ngono wae ayo. Piyai yojo terus. Tur pendak taun mesti wayangan iki gandeng Covid ngono iki dadi ora wayangan panjenengane. Ah iya. Nyuwun tembang gugur gunung saweran 5 juta. Oh iya. Sampun mlebet wonten rekening admin. Wah iya. Yo, arep tok tembangke apa? Apa? Nek tok tembangke kowe 3 juta, kancaku 2 juta, wis. Tenane. Lu tenan kok. Iki tak tenane lho iki. Tenan ana lek. Oke. Apa? Cah kene sepelek kele. Yo. Lagune piye to lek kuwi jane aku rasane. Aku ki ngerti kowe ki ra apal kok gayane muni kena-kene. Sing ayo ayo. Kanca ngayahi karyaning praja. Kere. Kene. Kene po kene. Wah, kupinge ya bosok iki cah iki. Kene gugur gunung tandang gawe. Sayuk-sayuk rukun bebarengan rokantane. Terus lilo lan legowo gawe mulyaning negara. Bagus. Siji loro telu papat. Mlaku papat. Maju. Heeh. Maju papat papat. Maju. Heeh, maju papat papat. Diulang-ulangake mesti enggal rampunge. Rong yuta wae kene iki mau wis ora nggo gapak. Kurang sithik kok. Holobes. Holobes kontol baris. Holobes kontol baris. Holobes kontol baris. Yo holobes kontol baris. Walah cilaka. Wes. Rezeki ya. Rezeki anak soleh ya ngene iki. Ora tak pungkiri kok, tak keke. Ya. Iso awong ki mlebune ning rekening admin kok. Iki ya bener omongne tak lontrong mau. Wis iso dijukuk sikek. Halal ora halal ki. Sing angger muni insyaallah ngene ning ora cetha ngono. Iki cetha ora le? Cetha. Janji ki undang-undang lho. Heeh. 3 juta to mau. Sing muni 3 juta sapa? Kowe 2 juta. Sing muni 2 juta ki aku. Nek kowe iki mau 3 juta le muni. Aku 2 juta apa 3 juta milih sing endi? Milih 3 juta. Padha aku ya milih 3 juta. Hah to? Heeh. Aku 2 juta wae ben aku 3 juta piye? Kowe karo anak ki sing ngabekti to? Wah. Ciloko iki anane mek kena karo kena masa pandemi dhisik tuku hartopku ya ngono. Asem tenan kok. Wah, wis pirang-pirang puluh taun. Pirang-pirang taun iki aku ya kena neh iki ane. Pirang-pirang puluh taun kok deleng-eling ora. Hartope tak ngene lek iki nek tanggapan ning gunung-gunung ngono. Engko sik ala aku iki anu urung bali modale lek aku ngono. Simak kon maju.
Mbok men di go anake wong kuwi ya wis tuwa rasa nganggo kaya ngono. Armang suli apa karo si mak? Aku ya kaya gembira. Ya ora apa-apa nek sing nganggo seneng. Men ben dienggo. Bar kuwi aku kan jero kamar ya kampleng-kamplengan karo bojoku aku. Duit ora semono sik bales semono. Tak goleke. Kuwi nggo ponakanku kok padake. Padake kene dagelan panas. Ya sebenarnya orang tak balik ke ya. Aku ini sudah julik kok ini. Ya, ki gugur gunung diatur ke sini ya, Lek. Siapa? Ya, lo bareng nih gugur gunung ini gayung bareng. Oh. Ayo, wi lambang gotong royong kok ya. Itu yang penting penjenengane Pak Asto mesti mundut kuwi supaya kelingan zaman dhisik gugur gunung tanpa membedakan suku, ras, dan agama. Kaya oleh ngerebut kemerdekaan ki ya ora milah-milahke sing penting kabeh guyub rukun sengkut baut gumregut. Betul, ya. Ya diaturake, ya. Kur ya rengkur men gayeng monggo buka saka bunang, ya. Jawa mau sore disebut ngono wah aku iki ora titen luar biasa iki maksudnya tembange iki lho yo carane melambangkan kegotong royongan keguyub rukunan ayo kanca ngayahi karya ning praja kene kene gugur gunung tandang gawe nek ora bareng-bareng ndak ora rampung ayo padane wong ngangkati semen kae kan iki mau tembunge ana sing maju papat-papat diranting kae lho. Diulang-ulungake. Heeh. Diulang-ulungake ya termasuk gotong royong ya. Iki uga ana to, sapa? Dari Mbak Puan, Ketua DPR RI. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Nyuwun lagu Perahu Layar. Weh. Ngaturke apa jenenge iki saweran 5 juta. Wah ya. Iki kaya lelang tak rasa iki ya.
Kaya ilang piye? Engko sing dhuwur dhewe sapa? Ora ngono ngono ra disebut ya gelo apa. Ora apa-apa lho wong ya kuwi tandha tresna ku ya ditampa. Justru mergo dikandhake iki semene ngono sapa ngerti ana sing wah aku kok padha ngono gletek sak yuta. Dundake sak yuta. Ha iya. 5-6 yuta. Kowe tenang, kowe wis kowe pokoke ning Jogja iki ora usah ngopo-ngopo. Jajan rasa bayar. Wah. Paling cekel polisi lah. Tenang we bar. Suwe ra gojek ning Jakarta mergo iki ana kaya ngene wis. Awak dhewe kluno cecenan gojek. Kuwi lucu kuwi nek ning Jakarta. Bagi ya rada nyelekit kowe. Piye? Asline kata-katamu ra penak kuwi nek dipikir. Kowe nyelokke uang kok kuwi nek kuwi lucu nek ning Jakarta. Yen ora Jakarta ra lucu kok. Konijen. Konijen piye? Ndagel ora usah wong telu. Sopo dhewe ngono? Ha, iso kae do pinter stand up e. Konen. Amo. Ngopo? Aku nang jaluk, Dek. Sopo? Lho kono kok ya takon ayo Mas sabar ini, ndagel. Nanti bayarane amo. Aku. Wah, ayo kowemu. Padake. Juga kan Mbak Puan karo Pak Astomo lho. Iki wae. Heeh. Tak urung kowe iki nggo kanca-kanca iki 7. Kae du kanca apa? Oh, aku iki berdiskriminasi kowe. Aku ngerti mulo dagelan cere mikke tok pateni mergo iki di Jakarta. Tenang, Bang. Aku sing mbalani, Bang. Tenang, aku sing ora trimo. Mikke ora ana sing dipateni ya. Ana. Nek ora masuk ning streaming kaya ngono kuwi kesalahan teknis kaya. Teknis meneh kon golek istilah liyane. Ya nganu kaya ngono kuwi kesalahan ngene lho pingpong ngono kuwi kesalahan apa pingpong kok pingpong mbangane tenis kuwi human error wah error asin apa error jarot iya ya mergo saka kedah-kedahe seneng beliau-beliau ini juga sering ning wayangane ning Jakarta. Iki wis termasuk luar ora Jawa lho, luar biasa. Beliaunya sih gelem lenggah mergo tertarik karo wayangamu. Alah, matur nuwun lah. Aku ki mung sak apale. Jane ditimbali ngono ku ya rada ndredeg. Iki tak wong lendeh ngene jane umuk lho saiki. Jane tenane umuk cak iki cak. Pelajaran psikologi ketok kok ngono kuwi. Ning nggon prodi ngono ketok. Nggih nyuwun ngapunten Mas, wong niku kula ya ora duwe pun sak wontene mawon. Monggo kangge nitih bis. Ya saestu nyuwun ngapunten namung 3 yuta ngono. Monggo mek Jogja Klaten. Ketok kaya nglendah ning jane umuk wong kuwi. Ming nek cara Jawa sinamuning samudana sesadane adu manis. Duwur menek ora duwur. Ora ya. Ora piye karena kene dicekekerke kok. Dicekekerke piye aku nyekekerke sapa? Ora kowe. Kowe ora kowe ponakku. Sore wong telu aku iden. Ha iya. Mbok yo njaluk kanca. Ora, wong wis angur tapek dhewe nek ngene iki. Pandemi toleransi ning yo delok sikon. Nek wingi-wingi jek rame teluhe tak angkat kabeh. Saiki ya terpaksa single fighter. Ngatasi nek dalange kowe aku. Wong kowe sing iso cak bat-batan ya kowe. Iya, wah ya apik tenan le marmo to. Sing penting adik tetep ngiling ayo pemuda bersatu karena besok yang akan memegang tongkat estafet. Kekuasaan itu adalah generasi muda. Muda. Kalau bercerai-berai, saya gampang kok filosofi ini kayak sapu. Sapu kan yang siji gampang diputung. Ini yang kumpul, diputung angel. Semut, kesana jenera tepung, ini kepetuk mesti salaman. Kok bisa? Ya, mesti antu-antuan kan. Jurnya angkat barang. Apa kau ngerti kok, tangan semut itu kayak apa? Loh. Didelok nganggu mikroskop. Aku yang ngerti ini microwave, tadi memang susah ngomong karo
Wah, apa ya? Tepuk tangan. Rasah. Kowe ketularan kowe ya. Ya, ketularan. Ajar sisan. Rumah kamu aku ra isin ngono apa? Tepuk tangan kok dikon. Aku yang beban gitu ora. Loh, ayo ben padha nganu kok antusias. Aku wis bola-bali kuwi ngono kuwi. Angger tepuk tangan ngono. Wong kono ora niat kok dipaksa. Aku nek tak tuntut tak anggap melanggar hak asasi manusia yo. Ora kepengin keplok kok kon keplok. Ah, ana meneh kowe ning TV takono kae glo, kae piye TV. Guyu karo hoe disetel. Jadi ora lucu ebleke muni. Heh, ngono kuwi. Dadi kono urung lucu. Heh, ngono kuwi. Ah isin ta wong ora lucu di. Heh, ngono. Iki nek iki lucu nek iki. Apa? Ya sapa ta nek Jakarta lucu ki mau dak iki. Wis mulai dhek mulur. Iki nek ning Jakarta anggar ketemu ning Indonesia kita anggar golek bahan. Kayane ayo wong karang cah pendidikan. Golek bahan nganggo laptop ngono. Ning nek urung entuk iki tangane ya ora nutul meneng. Aku malah mesti akbari gejala stroke po ya aku. Ngene iki tok ki meneng wae. Jur kuwi karo tak lontong kan runtang-runtung karo tatok runtang-runtung. Ning nek Indonesia kita urung entuk bahan linggoh ngkurung-kurung ora omong-omongan. Akbar madhep rono, tak lontong madhep rono. Kok jom. Aku ya meneng. Wah, aku ya golek bahan rantuk itu. Aku tak titen yang Indonesia kita ning Jakarta. Wes mesti loro untu. Stres. Lah ning kono penontonnya jelas. Iki nek baleni bahan sampean loro untu. Oh. Nyilih kupingmu tak tokote kene. Men kaya Holyfield kae tokot karo Mick Tyson. Holyfield karo Hollywood. Karo sapa? Hollywood. Iya lucu, Holyfield karo Hollywood. Wis padha mulai muda ta iki. Heh? Sapa? Ora. Saiki kayak mlaku miturut pakeme dhewe-dhewe. Jalure dhewe-dhewe. Jalure dhewe-dhewe. Dalang ki abot. Heeh. Iso ketabrak sing jenenge dalang ki tangane nyekel mripate kudu ora entuk ngantuk ngoceh wae sikile ya ngetrek karo supir padha. Lah supir iki ya insting mripat tangan sikil. Dalang ya ngono kuwi ampot. Mula nek dalang bayare larang ki ora usah do meri. Pekerjaan bisa sama, tapi rezeki itu masing-masing. Kuwi lho, nemu justru sing tak kon ngrungokke kuwi yoga-yoga kuwi. Omongane nek Marwata ki insting. Mripat insting ki tangan sikil nyambut gawe. Mula nek bayi larang ki kudu dimaklumi. Maklumi. Jur nek bayarmu dikethok ki kaya kudu ikhlas. Wong ikhlas ki dhuwur kok wekasane. Paling ciloko to paling. Aku rung tau ngono kuwi kok ya. Aku po ngomongke kowe po. Nek aku ngisino ki ngethoki apa ngono kuwi po kowe. Aning anu atimu mrene. Kok kowe ngerti ati kowe ki dokter po? Anek kowe ngerti atine wong mbok sing lolo liver iki tak goreni kabeh tambah nono. Aku anggere entuk bintang tamu sih mung arep nesu wae. Aku ora nesu. Ane kok omongane keras. Ah kowe. Kok nek keras ki untune tok aja omongane. Aku gak mending nyekel untu mbok nyekel liyane. Kaya mbilung karo jagok mau nek gelem nyo arep kowe nggo wedi ora apa-apa. Amah. Arep betot ta kowe? Ora. Pedoto ya wis kasap kok sing kaya. Malah ora kasap. Malah ora ana grenjel-grenjele blas. Wis kaya tas kresek kaya dikresek. Si pamundutane Mbak Puan. Heeh, apa mau? Perahu layar. Perahu layar. Ya. Nek perahu layar telu wae telu iki wis gayang telu. Ya. Sapa wae? Ana sapa? Tatin. Ah, kesenengane Rek Marwata iki Tatin. Aduh. Iya.
Ayo Tin, jajari Tin. Nah, Tatin, Ika, karo Orisa. Ya. Ya ngatasi nek. Golek pil biru. Nek. Nek ora ono pil biru kaya nyagamu mah lho. Padane pire putih ya dicet sik kaya kaya blangkone nyagamu. Tenane. Saking dene wis aku pengen di blangkon abang iki mandeg nang pasar tuku 35 terus disoki tinta abang. Ora apa-apa, ku jenenge loyalitas. Loyalitas kok. Oh, pengabdianmu terhadap. Iku rentuk ngene iki anak buah lho kowe. Ajar kowe. Sopo? Nek ngene iki ya kok jo anak buah. Mergane mitra kerja. Ya bener ta? Bener ta? Ayo saya seno diantemi apa yo? Ono aku kok. Bareng kula njaluk. Aku jalono sisan yo. Ayo kowe mikir dikake. Doh, kowe karo ngulur mik kok ming tengok-tengok karo. Iki lho. Sukoke ora ming kaya ditanggapke ora. Nek iki mau yakin ekspresimu lucu tenane. Ora ngomong. Mana sih njupuk gambare ra ya sing ngene ngono. Ah iya ta wah. Iki didhawuhi. Iki sing mesake kan sing kamera sale. Omah iki sokone kok mek ngadepi nek ana gempa. Dadi ora iki nganu Alis. Iki arep tak pugar iki. Heh. Oh. Iki arep tak rombak kabeh. Apa? Nek es payu. Berarti rak bener ta aku mau. Nek cara dagelan dhisik ngetir aku e. Apa? Ayo cek jimbrukke omahe. Kiwa kota, tengen kota, ngarep kota, mburi kota, dhuwur kota. Jer kowe ning jero kaya kerupuk. Kuwi dagelan simbah-simbah dhisik. Nek lucu lho tenan. Oh lucu tenan. Warane ngeduk apa? Bahan-bahan di sini ditanya saya ini jadi anyar ya. Boleh, tenang-tenang ya. Mulai zaman biyen gitu. Wah kok sakti. Cat katon, cat ora, cat wah-wah-wah. Daklan terus, nek di sini yang terkenal cat klompen. Cat mereknya klompen. Wah sakti. Sakti dos pun di. Ngalor, cat katon. Cat orang, jaglenya cat kelompen, ngene-ngene. Wah, wendis saya guyur, karu-karuan. Weh, kembian gini. Wah. Udah, suargi mbak, bas. Sing guyur ngono ki. Wis ciri khas, nek guis. Di saya rana-rana muni ciri khas. Aku sekelebu ciri tas. Ciri tas di daerah Jakarta, kono. Rado rene, no, kaya. Nah. Men ketok. Ayo no ngarep ngarep sinjeni yo. Oh ya yes, kono wae, kono wae. Aku iki meng ngarep aku nyedak kowe kok dadak kangenan lho. Sing modus to, Mbak. Nyedak rene, nak ngono wis do manut wong kuwi sak putu-putumu kok. Kowe iki wis tuwa banget lho barengane tunggul ametung. Barengane sapa? Tunggul ametung. Aku kuwi reinkarnasine. Oh, ayo. Titisane tunggul ametung. Lah ndi lalah? Iki ana titisane Ken Dedes ning kene. Wah. Amek nek ana Ken Arok aku sing susah. Ora apa-apa. Aku kapan-kapan aku tak ora dadi Ken Arok, aku tak dadi Ken Ngampleng wae. Aku ya ngancam jenenge ngono kuwi. Wong ki mau ngrembug. Tatin sing kene Tin, sing kene men rada. Pindah Mbak, pindah. Semangat. Kene lho. Kene apa to? Ayo men semangat Mbah Marwoto iki semangat. Aku tetep semangat kok situasi pandemi. Kendi aku ngarep buri apa tengah? Nglekar kene wae nek sempat. Maksud e piye to? Lah ya aku kan jejer kene po kene ngono lho. Ayo kowe wong telu kuwi ya ning kono. Mbok sing sabar ngono e marah-marah lho. Aku nek weruh kowe mbok aku. Dasare yo kaya macan weruh daging lho. Ngolot lho. Maksudnya?
Ora sik. Ayo, macan umur semono iki lek mangan rame ngene iki to. Heeh. Weh, malah awet mau mejimu, terang ana untune kok. Oh, kowe rasa menggunakan kesempatan dalam kesempitan kok. Wong tergantung sumber daya manusianya. Piye carane mensikapi? Kabeh itu tidak ada yang tidak semua bisa. Semua itu kok ora kabeh itu, semua itu. Ya wis padha cangkemmu lah ngono wae gampang. Semua itu terserah pada woi wae. Banter banget cah iki. Sek iki mau teko ya di karo bocah-bocah. Dek, riki priyen transistor iki? Warono. Lho kok panganan pepak dengaren to? Mau niku dicatu. Ora kaya kowe kuwi lho sing rata ngono. Ya wis mek cat tutuk tepuk kae ditumplak ngono kuwi. Nek jlimen lho. Aku ngomong nek jlimen. Nek neng kaya neng Demak karo neng Kediri wingi ya beda. Mesti sak karepe mangane wong kudu dheke sing ragat. Aku ya paham aku. Carane kowe iki dimiske ning rombongan. Kata-katamu apa yang dimeske ini rombongan. Mbok Ren, jengking-jengking ini lho, iki lho. Jenengan ngene-ngene iki kerisnya arep nyogok aku. Aku piye mau? Ngenten-ngenten. Kandano kancamu mau piye? Lan apa? Gue madep rono, aku mau piye? Mau, jenengan ini ngapa toh? Iki lho, kerisnya jenengan ini lho, Niki, jenengan tak. Nggih kristal lan jenengan. Ya aku tuwek mbok ngering-ngerene tok ngono lho. Lah pripun? Ya mbok sing ngapa. Lah aku wis tuwa angel ora jaman. Aku wis tuwa mung di ngeringer. Lah ngeringer wae angel lho. Ben di glundung. Wis ora diapa-apake. Malah nek ora mesti diuculi kabeh ke glundung rene, nyur diwuri-wuri pate diglindak-glindhe ngono tok. Wong kowe iki didhawuhi mau napa mundur saka kuburan. Ngersake, ming aku mau kan delok apa kamerane neng diwae, lo posisine neng diwae, angle neng di, angle ngerti ra? Apa? Bidadari. Hai Angel. Angel bintang kono sing bar geger kuwi. Angel. Nah, kaya sing Jakarta dong. Gini kalah karo cang anjuk. Tatok nganjuk pinter bahasa Inggris kok ora iso. Ya. Didhawuhi lagune perahu layar itu menggambarkan dinamika kehidupan. Nek amangan mbok madhem mriki, wong-wonge nang kene kok madhepe rono terus ngene lho. Nah, wani risikone. Lah napa? Nek kecipratan ki lho. Oh iya. Soale kan bahaya, najis. Iya. Aku kaya gejlek dibuka. Ya kan mau aku mek gejrek cengelmu kuwi wah nesu meneh. Ah wong cangkemmu padha gejrek rumangsamu. Njur rata jejeg ngene iki po. Grek ngono po. Wong ne mbayangke rak bingung to cangkem kok kaya gejrek. Ayo awak le mangap ya ombok. Ora nek le ombok ki ora. Ha ngopo? Ombok wae ngomah wae ana. Aku duwe sing rada ciut. Tenan le, nek iki lekmu pancen bareng ngetok Kartik Dayan. Kuwi apa? Duwe sing rada ciut. Kuwi apa ngono? Kacu mek sing tak nggowo payek kuwi ciut kacu kuwi. Kuwi pikiranmu jenes ya bener. Aku ki wedi nek omong cedak-cedak karo cah wedok, kok tak lontong wis omong to. Aja cedak-cedak mergo nek omong ki dor prese iki engko njur rumah. Hah? Eh? Oplet. Oplet, kuih. Wis tua, kupingnya rada owah. Ini ngisi Jigdaya. Jigdaya ini piye? Wani po? Wani? Coba? Iya. Engko bermain. Saiki ini wani. Ayo kene, aku wani leh. Aku kewirangan yang itu kaya kene tak nyangi. Rumang samu. Pada keke duce tandalanan. Ini orang yang tak nganggut tatu lho. Eh, tak anda nih. Kini, kini. Ojo nekel. Ora ya, masa ngono wae kok konslet sakle.
Ana setrume apa? Ana. Endi? Justru masih carane kethek. Kae nek mangan. Sampe kethek. Bapakmu. Tak andake bapak aku lho. Ora wedi. Kok anake bapak? Wong sing tuwa aku karo bapakmu. Bapakmu nyembah karo. Wong ibaratnya liyane ya kena kok kethek. Kethek kae nek mangan, kae kan duwe kantong nggo nyimpen pangan. Lah aku sak tenane senajan tuwa ning di dalam tubuh sate aku jih nyimpen power bank. Dayane piro dayane? Loh. Loh? Kuwi menurut kebutuhan. Ndelok sing kudu dicas. Nek iki dicas kok dicas. Maklomo ya. Cerewet. Ah nesu, aku ki benerke lho. Kupingmu ki lho sing ora bener. Aku ki nek sampean ki pakleku, pepundenku. Nek omong kleru aku melu sing. Hooh ding yo. Awake dhewe iki ora bedane suruh lumah kurep. Nah, disawang beda wujude digeget padha rasane. Nah. Ayo berarti wong ora duwe rasa nek aku karo kowe digeget padha. Alot aku ya dicas kok ditas. Aku ki anggepe tati nar tok wadahi ya. Apa entuk wong? Ah monggo. Padahe, padahe sepiro? Disesuaikan lah. Iya. Nek sakmene pina lho. Engko request. Jaluk piro? Aku sesuai wedi nek omong. Aku ya wedi omong ngomong karo kowe. Wedine apa wong ayune kok nek kok. Ayune kok nek kedadean tenan iso lemah kontal nek karo kaya ngono kuwi. Kok iso ya ora. Ini, perempuan itu akan lebih kuat dengan senjata kelemahannya. Apa itu? Mata air mata. Air mata. Wong wedok iki mbok apa ngene-ngene anggere ora iso, Pak. Ora wes goglo atine. Ora iso tanda tangan yo jempole arep buyuten kae yo ngecap ning kono kuwi. Sesuk selesai. Monggo bare sentek tinggal minggat. Wong iki anggere anatomi ni wong kaya ngene iki wis. Endi ta kok ngaceng-ngacengi wong ya aku urung lho. Muni ngapa iki, Mang? Nom. Tak kowe mau nyanyi ni piye, Cok? Ngacung. Mau ora ngono. Lah ya ngaceng-ngacengi. Ora kowe mau tiru tatok ya, Tok. Ora ya. Lah kan jenengan mau ya kliru lho. Kocok-kocok mah dadi apa mau? Oh, mlajeng ngencing. Ah, kowe mau ngono. Ngacung. Ora. Ini tak ada nih. Mah ndak dhuwur. Iki sinten nembang ora? Cido. Ya Allah, mbok ora ngono to. Mah aku kudu semangat nek karo kowe. Wah. Aja nganti aku ketok. Tetep ketoke lho kulite ra iso diabusi. Apa? Kulit. Aku sing tomatke kulite kok. Lah apane? Kowe tak kandhani yo wong luar negeri. Umure 24. Kuwi entuk karo yange anake. Kuwi klakon luar negeri. Heeh. Nek jenengan dalam negeri. Berarti ne? Ya mbuh. Mbok diomong iki lho diomong. Diomong-diomong apa tembung kok diomong. Jak omong maksudnya. Ya, yeah. Jak omong. Jak. Oh, jak omong iki cara ngenamu diomong. Iki aku lagi ngerti kosakata diomong. Bawani ra? Rasa. Rasa. Ya bawani kena. Bawani kena. Piye to? Ora piye-piye aku ya manut cangkeme kuwi kok. Kuwi nyelakake wong tuwek kowe. Bawani cah telu gendi-genten. Ya. Ah, ngono lho. Nek wektune rada kobet. Nah, oh ya preman pensiun wis siap. Mas Geter wis selalu ngerti. Aku ora ngerti kok. Lah napa? Pengrawite iki saiki jenenge saka sinetron kabeh. Weh. Sopo e? Ha iki sing gedher iki tak jenengi preman pensiun. Oh, judul. Ha iya, coba. Praktekno, piye? Ah. Pinter-pinter kok ya. Tenang. Wisane mek nggo paitan nek ora ana tanggapan jeneng ning perapatan sing ting dong ting dong tot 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 tong. Ha iki lho, Le. Sing jenenge gamelan iki ya kena nggo contoh filosofine ya apik. Nggih. Seko kayu, seko kuningan, seko pring, seko
tali ning nek dituthuk bareng jadi harmonisasi sing enak dirungokke. Betul. Kaya ngopo endahe nek tetep generasi muda iso tetep bersatu, tetep iso dadi siji, yo bebarengan sengkut gumregut mbangun Indonesia untuk masa depan. Baik. Tepuk tangan. Ditepuk tangane ya wis. Iku nek aku nganti lara jantung tak tempuhe kowe. Apa? Mesti beban ngono, tepuk tangan. Ora usah kuwatir. Goleke jantung gedang kuwi ora apa. Hooh ya engko deboke tak pek njur jantunge aku. Ayo bawa. Neng ndi? Bawa. Oh, bawa. Wah, ora melu bawa gamelan. Aja. Ih, keris ku njur iso dingklok dhewe ngene iki. Piye? Kerise piye? Kon benakke. Kowe ora ngerti kerisku sak tenan, ora sah. Lah napa? Rahasia pribadi. Privasiku ora kena. Wah, ayo. Klambine iki juga ijo bundel pirang-pirang to kowe. Pundi ta? Jarum pentul kuwi. Endi? Cek templek iki. Iki ndi nek demo wae sing bener. Iki. Terus? Iki. Terus? Iki kembang. Seneng banget. Matis ta meng arep ndumuk ta? Ora, ndumuk padha ae kok meng ndumuk kain apa marai. Lah beda lho jarum pentulku karo jarum pentule ning omah. Bener. Mergane tayangan kono kesuwen. Kowe tak omong ya. Nek sing jenenge wong lanang siji nggih duwe bojo loro kuwi jenenge poligami. Nggih. Ra. Nek wong wedok siji duwe wong lanang loro kuwi poliandri. Terus aneh. Nek wong lanang siji, duwe bojo siji, kuwi jenenge monoton. Monogami disiki. Terus karepe jenengan kon piye? Monoton. Urung-urung dibedhek kami. Dadi monoton. Ya sekali-kali iki ana selingane lah. Ana segrek-segrek titik. Bakso ya ana pedese sithik. Ayo diteruske. Akeh mau wong telume ora ana sak jam aku njur kon gambleh dhewe. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa karang wis aguh. Ayo wong telu lambene dek iji ora kaya lambene. Iki sumila ing lambe cocokku ngono apa lakone? Suarane ana dewa kandane nyambut gawe Elisai mangan wae jan asem tenan kowe iki. Wah terlalu kowe terlalu teganian di kau. Lah iki mau wis karo cak lontong kok ya. Aku ngerti aku nang kono. Nganglang jagat. Ngapa meneh? Wong ngene ayu telake beda. Telake apa? Telake piye? Ana intil-intile. Padha kita lo pendem biru kuwi. Ya ora ana telak kaya sing lo pendem. Aku jenenge biru ngono. Kalo sing ngene. Lah ya ono apane? Ono intil-intile. Ono apane? Intil-intile. Hah? Intil-intile. Kuwi sing piye? Ning dhuwur lho. Terus? Intil-intile.
Ya kabeh wong kan duwe ngono to, Mbak. Lah ning kan beda. Iki ra duwe. Ra duwe to? Ora duwe. Jamane. Aku saluran banyu gejlek kok. Sing apik ku kudu saluran banyu. Sing digejlek. Safety tank dadi karuan ngono. Ngomong. Wong ayu ki pancen beda. Oh, coba aku sih enom lele. Waduh. Napa, Mbah? Aku sih enom ku ulung lahir ya. Aku sih mek ngabari tok kok jane aku. Nyangkeng poko. Santas kae. Wis ngedidikan pajangan ngono kuwi. Kencang. Salah. Salah. Rumah sampeyan pajangan ngendi? Lah ngendi ta? Pajangan Bantul. Lah ngene sinten? Bapakmu ora tau dihukum to? Suwe-suwe kok ngawur to? Wah, hey, bapakne sapa-sapa jenenge? Kayak anake Yuyu Rumpung. Iki ya lucu nek. Yuyu Rumpunge omonge kaya si anu dipethot ilate mau. Nek ngono aku nyangkeng pokong. Pokor. Mun aku kok sak ngarep be surup. Ayo, kaya dipedhek jam 5 nang. Terus ke mboten iki. Terus ke? Okay. Oh, iki Pak Mundute Bu Puan. Puan. Kenca nane. Jadi ngono kuwi. Ya ora ana pengare to Tin, tinung aku guyuk mare kuwi serak iki. Kan jenengan lucu, lucu apa? Sing ngomong sapa? Mengganggu, Mbak. Mengganggu ngono lho. Wah, aja ngono to lek marang kan jenengan lucu. Aja li omong sik ora wong iki nek wis raine apik, dialem apik terus li omong iki ya digawe-gawe. Kan jenengan lucu. Lucu ya, lucu. Lucu, lucu, jenengan lucu. Malah kemayu udah lagi. Kan jenengan lucu kan ngomong lucu lecet. Apa? Apa? Kan jenengan lucu, ngomong lucu sama lecet. Kayak remaja turu kabeh. Ah kayak urang daging. Rasen sing kurban aku. Ya jingse tenan aku. Wak padu kok kotaku kuwi. Napa, Mbah? Kenapa? Mak dok ngono kaget aku. Mula ya aja dilingguhi kotak iki. Nang linggui sapa? Linggui ya kursi kok sapa? Ora ana kursine kowe ngerti apa ana kursi? Linggo ngisor. Aku kan, nek linggo jupen aku kan dingin. Sandang kelawan pangan. Ya ikut
Mangga, ya. Hey, yeah. Kanca saben dina ya climen dadine ya kepinterane terasa. Ah iya, carane gamane bendina di asah. Asah melu. Apa? Wis ora. Omong sak tau dibablaske. Encen. Ayo. Aku ya ngakoni. Ayo Nes, ganti kowe Nes. Ya iki didikan pajangan iki. Endi? Kae apa mburimu kuwi apa? Ah kok leh mau ngomatke kono e. Hah? Mau nek saya ora sing ngomat kono. Kono. Wah. Aja. No kono ayo no. Ayo Nes. Siap. Siap. Yo tak, yo. Yo tak. Selamat istirahat ya. Wes tenang kok tak brone omahe sisan aja sok kuatir. Sak dalange apa tenane sisan mbangane. Tak gawe tumpes kelor. Tumpes tapis tanpa tilas. Wah. Men kene wis banjur getih sarah bangke patok balung krike luntu ganggeng rambut. Waduh. Untu bung apa to kuwi? Untu semono kok krikil. Brongkalan. Apa sih dawuh apa? Ayo manut Agnes apa nak sing gayeng. Ya. Mbak Oto dijak joget. Oh iya. Apa Mbak Oto? Aku manut kowe weno. Ada request. Mboten. Ah. Ora, iku ana request mboten. Mana sing? Ngomong apa ya? Kembang rawe ana sing nyuwun kembang rawe. Ayo ngomong ora cetho ngono aku ora cetho seneni. Ya payane. Kita sing dibetrot togo ki mau kok sing bindeng saiki. Ya, ya. Joget ya, Mbak.
Ya. Langsung toh nih. Ah, langsung wae ora sah medhun terminal engko nak anu mbangkan nang repot nang kono iki. Mboten bawani ngoten lho. Carane iki terus bali bablas. Ora sah. Ya, mangga. Mangga. Joget kecepatane kaya ngono ya santai wae. Ha iya. Aku double speed to. Apa? Double speed. Double setir. Speed. Oh, double speed.
Ah, matur sembah nuwun tanpa upama. Ya. Nuwun, Gandeng. Nggih, ya wis, Lek. Wis bengi. Heeh. Wis meh iso iki. Aku sedina ya ora leren iki mau. 40 dinane mbahmu. Weh. Ibuku. Oh, aku ora ngabari kok. Kabari ora nyumbang embar sastrigis. Ini iso nyumbang ya? Oh, ya iso. Sing nyumbang iki sing saka ngene bubuhan mau ya? Ya ora kok. Ming 2 juta kok mau. Iki. 2 juta nembang gugur gunung mau lho. Heeh, iki sumbangane beda ya. Beda piye? Liyane ana dhuwit liyane. Iki kok wis kripik gedang kripik telo. Sithik gedang waton rata. Ora sok kaya ngono kuwi. Kuwi sok dolan ning kutho ora? Ya kadang kala. Liwati endi? Ora mesti sok godean sok dalan wates. Nek sing mesti wae. Ya mesti ya dalan gedhe godean dalan wates kono. Kuwi ya dalan wates ya. Heeh. Ya. Kose, kowe kok semune ngancam to kowe? Lho, aku mek takon kowe metu ndi? Dalan wates. Ya aku tak ning dalan godean dadi ora kepethuk. Wong ora nyumbang iki. Aku matur nuwun. Pisan meneh tak aturke sumpah pemuda adalah momen terbaik untuk membangun bangsa. Generasi muda harus kita pupuk, kita bina, jangan sampai salah asuhan, salah arahan. Betul. Agar Indonesia mencapai kejayaan seperti kerajaan-kerajaan di Jawa dulu, di Sumatera dulu, di Kalimantan. Pokoknya sekali jaya tetap jaya Indonesia. Nah, sip.